Langsung Mas bungkus lewung digeduk bersama PM Music bersama PM Multimedia. Masuk deh, bungkus. Gantilanku beda ati rinten siang Jiwa raga mudah rasa umete sing kalbu lir ngoyahe sekara panganane apa ngono? Mas kowe mangane apa, Mas? Biawak. Oh, ala wedi aku barang mbok pangan barang repot ngono kandhani kok. Kendanganku iso bukute kaya kolek, Mas. Gurih tenan. Telepon. Diangkat sik, diangkat. Halo? Sur. Hah? Kendangane panganane biawak iki. Anak Erika mangan biawak jere, Dik. Apa iya? Jabang bayi masa anu. Yang kau beline ya. Sabtu pon kita ratu Breng wiramu Dadyo sisihan Ginowo mati Putra Maisa Masuk lagi dia. Iya
suwek. Urung. Tapi Urung ya? mbok pepet barang. Ngintip barang kowe kandamu rumangsamu iki oh alah. Iki yang surene urung lunas. Ayo tutupan. Kredit 3 bulan. Suwek. Sabdo pandito ratu ring siramu dadya sisianku Dinglilani tresnaku bakal ginawa mati. Terima kasih matur sembah akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.